Mendingan kayak kia ya wong lanang asape becak tok. Aduh, ambekan be metune cicilan kayak kia. Yo becak. Ora. Idi, wong becak ora gelem kepenak kok. Penak di hotel nah dia apa kayak untung bojone nyung terima kena ya kayak kia ya Allah. Tiba-tiba na wong 20 buah apa menak tumbak kena ya. Salah wewunan be murah be ya Allah. Wah, le kosong. Kosong Mas, pan becak. Dadak nanya ngepang yo. Tuh terang ngepang waduh ke ala. Kalem boy bayar di orang batang. Di orang batang ora kere bojone pan mangan apa? Terus Tegesane. ini terkolah kasih mandek. Lah urusan ente wong ngaturna ngepang mana lah. Mereka lah yung Kan dir ente tak kudu telepon Purnomo kayak kowe. Lah sepi-sepi kok. Bime ya kayak kia. Rame ya, Pak? Rame kon maning. Gurung layani gurung apa kayak kie. Mau diposting ya kena ke becak didol ngong liwat mau esok. Umat giliran miki ana wong pan melu. Kuningan tenang ngepang. Ya ora apa-apa lumayan rezeki kuwe, Pak. Ya kudune kono, sing becak kon. Dora melas nemen. Umpa dibayare di orang batang, kon gelem mangan tegesane deyan. Yang gue sampean dione, udah udan baik lagate oh. Waton orang ngerteni. Ki wong lanang ki. Dal dina ketengkrengen ning kene bae ning becakan. Balik bayak kena yo. Pak Ali kok genjot. Duh sampean makan sing esuk jane ora narik-narik sih, Pak. Ya mbo. Sing esuk sampean urang klambrak-klambruk ning becak tok ora gelem narik-narik, Pak. Rezekine seret gara-gara kon. Nyung bareng bojo karo kon. Rezekine seret. Wong kono ora gelem ngladeni wong lanang nang. Kaken turu tangi awan kuwe, foto layam. Pintere nyalakna wong lanang tok. Nyung ke wong lanang ke. Tingrang-tingringe. Ning becakan tok kaya kiye. Lanang liya gelem. Neng lanang liya neng ana duitnya karaoke. Kok sampean ge ora sampean ibadah bae. Semana meretnya kenal lah. Le sepi ka kaku nyong. Sebenarnya sampean tak sudak sing kene, Pak, temenan, Pak. Waduh galak kok. Tak sudak temenan ki sampean ke. Saya baca pirang-pirang. Ya Allah kepirang-pirang nemen. Sampean iki takoni bener-bener ngadun kaya kowe bae. Enggak. Kayak waduh galak temenan wong lanang lagi ngasep ka main. Narik akeh bege duitnya kadang usundupan sing paling akeh nyumpal dimene pira sih 30.000 15.000. Wis mana meret lah. Ora nyuntek bisa kayak urup. Kurang ajar kok. Aja balik sedurunge oli narik duitnya